matur sembah nuwun. Sami-sami matur sembah nuwun. Oh, ora sida njaluk sangu ya alhamdulillah. Lah, dalah, sida ora. Apa piye? Ki apa iki? Heh? Engko koncone Mary. Nek do meri rasa Dalah wis. kabeh. Hah? Ora iki tenan iki lho, iki lho, Mumpung iki. aku rong lingguh lho. Iza. Piye sida apa ora, Mas? Sido. Sida. Sido. Ayo, endi Sido. Mas? Ayo Mas, endi Mas? Ya ya, medeni ya. Ya. Terima kasih. Amplope tok. Jan, Mengamplop kok. Ora ya aku ki ora. Ora. Ana isine kuwi ngono Makasih kathah ya, kuwi. Mas. Sami-sami. Jan. Niki wae enten melih lho niki. Ada tambahan lagi. Ora maksudnya iki. wis ya. Aku wis. Wis. Kok le sugeng dalu le niki Pak D request manikmu sik nyekar Mbak Agnesia. Tali asih 500 tak transfer rekening Mbak Agnesia digarap seragenan le sampai jumpa 1 November ultah PKWL klasik ketiga. Nggih, siap saking Pak D Putra Dikari Gino Bolodewa niki. Nggih. Pemanikmu itu tadi, Mas. Nggih, memanikmu niki Yang sik nyanyi Mbak Agnes. Mbak Agnes yang Nggih. nyekar. Yang mana dulu niki? Sak menika memanikmu sisan wae. Oh nggih. nggih. Monggo Mbak Agnes. Mbak Agnes. Nggih, niku. Sugeng dalu juga dalu. Mbak Agnes. Menika wonten pamundutan saking Pak Putra Dikari menika nyuwun memanikmu nggih Mas Kanjeng. Ngono manikmu. Jan, kaya MC ngono lho Mbak, sampeyan iki lek ngomong. Lah iya. Langsung dipun pinangkani. Langsung mau dipun pinangkani. Pemani. Memanikmu. Langsung kemawon nggih. Wih, nek langsung ke kepiye to? Mawi bawa. Ya ngagem bawa pakai bawa no. Ingkang dawa napa cendak? Yang pendek, nggih. Tak tunggu seliramu rawuh jambak bingung gawe tangis kang kebak dedonga mong sliramu kang edan
matur sembah nuwun memaneh. Sampun matur sembah nuwun. Dek Lintang ngagem pun mriku riyen. Ya, Mas Gede. Niki enten Nyidam Sari. Nyidam Sari. Terus enten wau napa? Ayang-ayang wau. Ayang-ayang kalih Yeneng Terus Tawang. nggih Yeneng Tawang Lintang Asmara. Ya. Ajeng sik pundi riyen? Napa yang Nyidam Sari dulu, bawa dulu terus nanti lanjut campur sari gitu? Manut. Yang rancak-rancak maksudnya? Nggih. Pripun? Nek bawane Nyidam Sari kula dereng ngapal ning pripun. Oh iya, mboten napa-napa. Langsung mawon pripun? Langsung Nyidam Sari Nggih. langgamipun? Nggih. Nggih. Langsung mawon diduetke napa mboten? Iya, no duet kali duet. jenengan no, Mas. Duet? Duet nggih, Pak, nggih. Nggih, Mas, duet no. Dah kula tak searching riyen nggih. Jangan. Dalam berdiri. Oh, nggih. Berarti jumeneng Mbak Lintang, jumeneng Oke, mulih. nggih. Nah, niki pun ketemu niki. Sampun, Mas. Sampun. Nggih, langsung langgamipun nggih. Langsung Mas mawon. Gading dulu. Kula riyen? Nggih. Oh nggih, saka Bonang rumiyin mboten apa-apa. Nggih, saking Bonang riyen. Wah nek iki romone buanter tenan iki. Buanter tenan, Mas. Ora nututi aku. Tapi enggak apa-apa, penak, Mas. Jos ngene iki. Jos. Heeh. Nyidam Sari sampun. Nyidam Sari sampun terus wau tes enten apa mulih to? Enten Lintang Lintang Asmara Asmara. ayang-ayang. Ayang-ayang terus Kok Yeneng ayam-ayam Tawang. toh, Mas? Hah? Kok ayam-ayam? Ayang-ayang. Ayang kali Terus wau enten Yeneng Tawang. Terus enten apa mulih nggih? Lintang Asmara. Nggih. Yang Yeneng Tawang rumiyin apa yang Sik gayeng sing gayeng rumiyin? Nggih. Oh, nggih. Ayang-ayang riyen. nggih. napa Nggih, Ajeng. ya napa niku? Ayang-ayang dulu. nggih ayang-ayang riyen mboten napa-napa nderek. Nggih. Berarti ayang-ayang riyen iki. Iya, Mas Gade. Oke, siap. Yuk ayang-ayang yuk. Banter tenan iki. Banter tenan, Luwih Mas. banter iki timbangane mau. Iki piro ya, Mas? 200 kecepatannya ya. Napasku entek. Nah, masa ya butuh Masalah. napas buatan toh, Mas? Masa butuh napas buatan? napas buatan ki kaya ngopo to? Iya, pakai oksigen. Ah iya nganggo oksigen. Terus lanjut mulai napa mboten? Lanjut no ya. Terakhir ini Enten apa mulai to mau? Terus enten Yeneng Tawang, wong mengki gara-gara mawon niku. Terus enten Lintang Asmara. Lintang Asmara. Lintang Asmara kuwi kudu ana kancane. Oh, Nggih to? berarti berdua. Berdua. Oh ya. Sama siapa, Mas Gading? Nika pojok dhewe nika lho. Kok bangga? Bu Pras wae. Sip banget mulanusan kok. Lagi Lintang Asmara, Ibu. ben ora chattingan bae kan mau kok chattingan. Ngono kuwi chattingan karo sapa ya, Mas? Aku ya ora ngerti ngono kuwi iki kok chattingan kepo karo ya, Mas, sapa. ya? Ya Kok karo ketoke? penggemar no apa. Oh.
ibu, Dek. Lah napa? Mbah. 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 Saking Ojo, dalu. ojo mbak gak Pripun? ketok tuwa. Kan Pancen kita, kula gak kuangan kali jenengan ta, Ibu. kita seperti anak kembar. Nggih, tapi Kembar saking pundi to? jenengan Bu? sing apik, aku sing bosok. Alah nggih boten to, Bu. Oh, ya ning ya mesti do milih aku lho nok daripada kowe. Nggih. Heeh, tak Panjenengan tekonane. sik Milih sinten nggih? kinyis-kinyis ngene lho. Milih kula napa Mbak Lintang? Oh ya bener berarti. Bener jenengan. Ibu. Nek Ya milih bener, aku heeh. kleru nggih. Nggih, sehat nggih pun jenengan nggih. Alhamdulillah. Alhamdulillah, sen seger waras Nggih. niki ternyata sik semangat. Panjenengan ya soalnya pinten Ibu? Kula Nggih. 17. Wah, Nggih. 17. Wis apa? Heeh. Saya 17 to. Oh 17. Wah, lah. Pundule saka swidak. Oh, nggih. Ya wis tuwa nok ra apa-apa sing penting. Alhamdulillah tasik. Alhamdulillah Nggih, tasik sehat. sehat awet timur jenengan. Nggih, sing penting isih kemayu. Ah, Jan, oh. kemayu saestu jenengan lho, Bu. Kemayu, ah sing didol ning le kemayu no. Arek adol apa nek kaya mbokmu. Nggih, monggo. Apa ki Mas Gading? Lintang Asmara. Lintang asmara Ibu. Nggih. Lintang Asmara ki duet karo Mas Gading lho. Lah nggih. Nggih, Mangke monggo, Mas. jenengan nggih nderek duwe. No kudu no. Ning Iya, iya, tengah-tengah ya Mas ya. Nggih. Nah, cocok Kudu. weh. Yo. Ning ya kuwi aja kepencut tenan karo aku. Lah. Ora Ning nek sak lagu wae. Sampun Mas Gading. Iki mau nggih matur sembah nuwun nggih. Nggih, matur Jan- nuwun Melayu sangat Ibu. Pareng. Nggih. Pun nggih. Nggih. Ora pangerten. Ora aku ora arep pangerten kok aku kok. Nggih, sampun Mas Gading. Nggih menika. Mungkin iki tesih kirang Napa? yen ing Tawang nggih. Oh, nggih. Nggih kalih wau enten sik request sak-sake sing penting Mas Gading iso nggih. Mengke gampil dipinangkani Niku wonten ing gara-gara napa? gara-gara nggih. Niki nggih. Soale wole limbukan niku gasik Nggih, jam Mas. setengah 11 pun limbukan. Iya. Dadose niki mengke di apa jenenge pamunduran sing dereng dipinangkani diteruske ten gara-gara mle Dik Iya, Lintang. iya Mas Gading. Nggih, mengke soalé niki nggih lakone niku dawa banget niki tesian Nggih. sak dawa-dawane niki. Nggih, Mengke- semangat Mas Gading yang Nggih, matur ganteng. sembah nuwun. Terima kasih Dek Lintang. Heeh. Nak, Piye, Pak? aja digugu ya wis bengok-bengok kuwi rasa digugu. Ora. Iki gandeng ya lakone isih dawa tur ya apa jenenge mau le limbukan mau ya rada gasik. Iya. Dadi ya iki neruske lakon sik mengko pamundutan sing durung dipinangkani diteruske dipinangkani ning gro-gro. Nek goro-goro. Heeh ning gara-gara mengko dipinangkani meneh diteruske sing durung dipinangkani. Iya, Mak, ngono. Ayo saiki gak aduwe neruske lakon sik. Iya, Mak, ayo tak derekke. Tansah marapamoring sukma sukma sinukma winaya ing asepi silim menteleng ing kalbu bambu kaning warana tarlen saking liep-leping ngaluyup pindha pasating sumbana sumusuping rasa jati sinegek semanten ketika capo ingkang wonten lenggahing arga kutha Runggu Raden Anoman Yursi Mayangkara ngawit dhateng para kadang bae satu masami gumbira diasih.
Micil saking jroning praja mapaning madyaning alaga kundang ing prawadya sawega pasara tambur miyang suling pepandhen taludak miya pandira kakandha mawarna Pindha Cala Dyana Sri Kawuryan kadangku Anuman Mayangkara rene nggonku suwana ngersane yang adi panembahan Begawan Kesawa Sidi kepara rada adoh aku ya Begawan Mayanaka bayuning gunung nungsum pawarta apa ingkang dadi dawuhe Sang Mahawiku aku situ bondo bayuning gajah uga nyadung dawuh nadyan aku bayuning naga uga cumadung dawuh aku Garuda Mahambira bayuning kukila nungsum pawarta aku ya sowan kepara caket nanging kurang wijang enggal dawuhna Hanuman kadangku bayu kabeh apa ingkang dadi krenteking ati awake dhewe kabeh wis tak aturke ana ngersane Sang Mahayogi ya panembahan Begawan Kesawa Sidi ya kuwi nggone awake dhewe nyuwun supaya dituntun ana marganing kasampurnan nanging manut dawuhe pengendikane iki pancen durung titi wancine para kadang bayu minta swarga merga isih akeh jejiban ingkang kudu disangkul ning marcapada iki melu ngisas angkara murka buji candala mula kadang bae padha sabar dhisik lah bener sing dadi pandugaku awake dhewe pancen durung wancine yen nyuwun disampurnake apa maneh iki kadang bae kaya durung jangkep merga kadang bae iku ana 7 iki ingkang durung manunggal ya kuwi Raden Werkudara Bayuning Kusuma dadi pangrasaku kaya isih gontang ya bener kuwi isake jeciban ingkang kudu disangkul melu ngewangi Werkudara kudu melu ngewangi Werkudara Bayuning Kusuma nggone memayu hayuning bawana ngreksa kayuananing jagat raya ya Hanuman lah banjur piye sing dadi dawuhe Sang Mahawiku para kadang bayu malah iki mau Sang Mahawiku dawuh marang kadang bayu supaya mudhana lengkahing ngarga Kutha Runggu iki merga manut pengendikane Kutha Runggu kene bakal ketekan dayoh nanging dayoh iki mung bakal mbebudhek banyu bening para kadang bayu wis keparingan purba asisa supaya mbalekake utawa nrenggalani lan saka pandugaku tamu iki mesti ora mung ijen nanging nganti wadyabala gelar sepapan yen pancen mengkono prayogane ayo dipethuke wis ora sah kesuwen ayo enggal dipethuke sekirane gawe geger diadepi bareng-bareng
sithik prawireng jurit majeng ing rananggana mingesaken sangkala titik Paman Haryo sampun mungko dhateng kula lan nganti Kurawa kanthi sikap gegamaning ayuda inggih nggih mapan menika inggih mundi dawuhipun anak Prabu Duryudana supados ngawat-awati tindak paduka anggir inggih matur nuwun malah menika sampun ngancik wonten lengkeng ngarga Kutha Runggu pramila niki mangke kula badhe minggahing pertapan Kutha Runggu manggi Begawan Kesawa Sidi badhe nyuwun pepakem Kutha Rama inggih menawi boten dipun paringaken prayogi pertapan dipun damel sungsang bawana balik kemawon nek perlu pertapan diobong kemawon inggih paman Kurawa supados tata-tata siaganing ayuda monggo minggahing pertapan inggih monggo Ger Kartomarma lho wonten dawuh man ayo melu munggah Ger nggih ngesaken dawuh paman monggo kula dherekaken Triku ngulung mangrempak urudha kula reka kiri rangono gawe gelar Paman Haryo nembe badhe minggahing pertapan iki malah wonten wujuding Wanara Seta nyegat lampah kula inggih nggih mboten namung wujuding kethek ning werna-werna. Nawa sajahe cantri pancen wujude kewan-kewan wan. Ning yo ana butane barang wae ning sajahe do isa tata jalma niku wan. Iya, Dur. Anggir Karna prayogi dipun takoni mawon. Nggih, Paman. Mengko dhisik lagi wae arep munggah ana pertapan iki ana wujude kewan werna-werna malah sing ngarep dhewe iki wujude kethek putih. Ayo, yen pancen kowe padha bisa tata jalma
Lan yen pancen duwe jeneng gageng aku jagat dewa Brara. Ngabari karo aku sak kanca sak gelemu dhewe. Nadyan aku kabeh wujude kewan nanging bisa tata jalma. Wae lah dalah. Bisa tata jalma yen ngono kowe duwe jeneng. Sapa aranmu? Nadyan wujudku wanara. Nanging iki ora mung kethek sembarangan. Takon marang aku Raden Senggana Anoman. Aku Dedya Jajalureka, aku Gajah Situbanda. Lan sing mabur kae mau Garuda Mahambira. Nite saka agemanmu cara nalindra ratu ngendi sapa jejulukanmu? Ditepungke wae. Aku nata ing ngawangga Prabu Karna Basusena. Aku Patih Ngastina, ya iki Patih Harya Sengkuni. Oh. Ya aku wis tau krungu kondangmu, aku wis tau ngerti kondangmu. Ana parigawe apa dene padha tumeka ning arga Kutha Runggu kene? Anoman. Jaring pertapan Kutha Runggu kene bakal mudhune wahyu Pakemah Kutha Rama. Ingkang saiki diasta dening Begawan Kesawa Sidi. Lan mbok menawa kowe ingkang dadi cantrike dasar Keparanyata. Aku sak sedulur iki siswane Sang Mahayogi. Lah yen ngono, ayo kowe saiki sumingira. Aku bakal sak pejagong lawan Begawan Kesawa Sidi. Nyuwun wahyu Makutha Rama kuwi. Narpati Basukarna, piye? Aja gumampang, merga pepakem Makutha Rama kuwi ora sadengah diwedharake. Mongko tekadmu ing kene nganti wadyabala gelar sepapan, tegese kowe mung arep bebuthek banyu bening. Apa meneh nganti Kurawa, mongko Kurawa wis kondang ambek angkara murka. Mula kowe bali yo wae lah dalah. Gampange kowe ngalang-alangi Paman Harya. Kurawa mang dawuh nyingkirke kewan-kewan iki. Inggih, nggih. Kurawa, ayo do nyambut kae iki sing wangsulan kok mung wong siji ya. Kurawa, ayo do nyambut gawe lenggaske coklo kendarate niku. Wah iki gawean meneh. Awas candak muter kowe.
tok jaluk. Biar biar pecah sirahmu. Jolke. Ayo, atuh godoh. Ayo. Podra kowe. Waduh. Kurawa bubar maut mungso Anoman. Ayo aku ya golek mungso sing imbang le. Kowe buta jajal raka ya. Ya aku dadi jajal raka. Kowe sapa? Aku Raden Dursasana. Ayo mungso karo aku ana sirah buta tak nggo gatheng. Maju tak rimah-rimah untal marang kowe. Wah, rada medeni. Aduh. Ya.
Mas. Wuh. Wuh. Tiar kowe. Wah, edan buta kowe ampun. Lintah. Wuh. Ojo Indro. Waduh, Teni. Oh. Terpus. Wah, rumpul modar ini. Wah. Waduh. Waduh, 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 ejian apa tadi? Waduh, wah, waduh, wah. Mati lah. Woi. Wah. Waduh. Ya, padha kowe. Wah. Jar ora rubuh. Oh ya. Mutar kowe. Mati mutar. Ah. Waduh. Ah. Ah. Wah. Wah. Ya. Kepiye to iki?
Jebul siswa-siswane Begawan Kesa Sidi nadyan wujude kewan-kewaning boten saged disangga enteng. Kurawa sampun bubar mawut. Prayoginipun pripun niki, Nger? Paman. Salebeting sami Bandayuda niki wau kula miling-miling nyaketi pertapakane Begawan Kesa Sidi. Lan cetha yen niki pepakem Makutha Rama mboten badhe dipun wedharaken. Lah nggih. Cetha mboten diparingki lajeng kersanipun Kula ajeng nyolong laku golek lenane Begawan Kesa Sidi. Badhe kula lepasi senjata Kunta, Paman. Oh nggih, prayogi sanget mrika Nger manglepaske senjata Kunta. Dewa Bathara ing atas Narpati Basukarna kae satriya lan senopati nanging kok laku culika nglepaske gegaman mongko sing dituju sesembahanku Begawan Kesa Sidi yen ngono tak saute pusakane Karna kae. Pusaka kula senjata Kunta malah disaut Anoman pindha dipun lolosi otot bebayu kula. Mongko menika pusaka ampuh paringanipun dewa Paman. Aduh, Nger. Lajeng kados pundi menapa mundur mawon, Paman? Kula mangdawi mundur. Kula ten mriki mawon taunana windanana kula dereng ajeng wangsul. Yen dereng wangsul pusaka kula senjata Kunta.
genti kang cinarita sarenging lampah ing sawetaning negari sing glawura wonten asramaning pendhita winastan Pertapan Desana kinarya pertapane sak raja pandhita peparap Begawan Wibisana karana sutaning galih kaya wis rumaos sungkan dateng eden-edening Marcapada labet kapegatan sing pepunden kang wis ngruwini nyuwarga ing Guruloka Surya Pandara Ratri Astining galih parikedah sumusul dhateng kamuksaning Sang Prabu Ramawijaya. Kaya mangkono sigra Amurwani kang pandulu sedyaning kayunarsa awengkas hawa nafsu patang perkawis ingkang mapan ing angganing kocap. Dadak sekala ana cahya mijil saking jagating Dyang Wibisana nanging ilanging cahya dadya wujud sipat titahing Bathara kaget kadoro kasan Sang Begawan Wibisana dadya jugar semedine. Tata kadwisaya Indraksasara Maruta Bawana kono margana gawe jugar nggonku patrap semedi temah dadi gragapan rasaku iki kok ana sipating titahing Bathara kang mijil saka anggaku. Ana cahya patang perkara sapa kowe? Oh kula pun Angkara, kula menika yekti kadang paduka nunggil sajuka dhateng angga paduka. Mangku cahya abang pramila paduka gampil. Ndawaken deduka tuwin gampil kebranang. Menika awit saking pakarti kula. Kula ugi kadang paduka nunggil sajuka ing angga paduka nami kula pun Ludra mangku cahya ireng pramila paduka gadah raos luwe kepengin dahar ngunjuk menika wakarti kula. Lah dalah kula inggih kadang paduka nunggil sajiwa nami kula Sukarda mangku cahya kuning ning boten enten buta werna kuning saentene nggih ngaten niki pramila paduka gadah pepinginan ngadi sarira ngadi busana remenulah asmara menika saking makarti kula nadyan kula ugi kadang paduka mengku cahya seta nami kula pun Nuraga
pramila paduka gadah musik tumindak suci remen olah manembah jati. Oh, dadi kowe kabeh kadangku catur warna. Kula nun inggih dosang peremban. Wit brol mijil wonten ing Madyapada kula kadang menika sampun nunggil sajiwa kalian angga paduka. Nanging kenging menapa wekdal mangke paduka bengkas. Kenging menapa paduka tega dhateng kula. Kadangku catur warna. Ora teges aku tega marang kowe kabeh. Nanging pancen kalenggan iki kowe kabeh kudu oncat saka anggap. Krana aku bakal nggayuh sampurnaning urip. Mula jog nganti padha ngrendheting sedyaku kudu tak bengkas. Aduh, yen mekaten kula sedaya nyuwun dipun sampurnaken babar pisan peremban. Wih dalah. Yen aku kudu nyampurnake kowe kabeh, aku ora iso. Nanging ana dalan kang prayoga kanggo kowe kabeh. Mlaku wong ngerengetan bener mengko yen ketemu satriya bagus ngaku satriya Madukara kekasih Raden Arjuna ya Raden Janaka kowe kabeh padha njaluka sampurna lan tak lilani supaya manitis marang satriya iku. Oh inggih matur sembah nuwun sanget. Yen ngaten sewang-sewangan nyuwun pamit peremban nyuwun pamit ingkang padha surti ati-ati.